pinter nglawan bojo kula mboten nenten. Kula weni blonjo 1000 manggang ayam. 1000 repis. Poiso sampe. Tak weni dhuwit 750 niku iso ngrawon kalian ngari ayam. Genep seminggu celana jas ten lemari entek. Milanipun bojo kula sakniki sarane sowan Bu Nyai, kula kan dugi pengaosan, yaksinan, semaan, ten masjid kumpul-kumpul kalian ibu-ibu pengaosan. Mergi barokah pengaosan niku masyaallah. Sing atine atos dadi empuk, sing maune ora gelem sembahyang dadi sembahyang. Milanipun nek ndek anak-anak sing kirane nakal bendina jak ndelok jak rawuh ten pengajian njaluk pituture ustad midhangetaken dawuh-dawuhipun Habib. Alhamdulillah. Pengajian niku mboten kebutuhane takmir, mboten kebutuhane kiyaine, ustate, kebutuhan panjenengan sedaya. Kula saged ten panggung, saged ngomong, saged ngobrol, saged banyol. Ngeten iki nggih entuk-entuk kula oleh kula mengaji. Ngaos dumateng para yai. Bojo kula alhamdulillah. Kowe iki saiki nduk jenengmu Istri. Apa Mas? Istri, ISTRI. Ingatkan suami tetap rajin ibadah. Dadi nek wong lanang kendhu, wong wedok ngelekke. Lah nek suami Mas, SUAMI, segalanya untuk anak maupun istri. Aku ora golek lo sapa-sapa, cukup kowe ae. Ora bakal liya Dik nek ora kepepet. Kepepet napa? Kepepet butuh ya golek bu anu to. Suami SUAMI, segalanya untuk anak maupun istri. Kowe ndek anak disebut ibu, IBU, ikhtiar bisane utama. Disebut bapak, BAPAK, bisane anak padha antuk kamulyan. Rumah tangga dilandasi oleh cinta, CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Hidup tanpa cinta bagaikan langit tanpa bulan. Cinta tanpa pernikahan bagaikan sayur tanpa garam. Cinta tanpa ciuman bagaikan numpak becak gak katokan. Acur. Lah ngungokne mat blong-blongane wak blowak. Hadirin sekalian, saudara-saudara kaum muslimin muslimat di halaman Masjid Agung Semarang, Kirun tidak sendiri hadir di sini. Saya dengan teman saya yang besok pagi ke Jakarta, kebetulan masih di dalam karena takut digeromboli wong atau disuk-suk. Anda tahu bintang sinetron yang akhir-akhir ini melejit, Mas Primus. Tepuk tangan untuk Mas Primus. Karena dalan Mas Primus. Sampeyan lamun jarne Mas piye? Kaget kabeh. Primus kok kaya ngono. Primus bukan bintang film, inilah pria muka setan. Terima kasih. Lah Primus ndarai Primus bintang film. Wong Primus kok gosong kaya aspal. Barokah niki wong ireng sak ngalam donya. Sandirana nggih niki. Niki riyen dagelane pelawak Wahyu Budaya Ketoprak. Alhamdulillah omahe Tuban sok sowan ten Mbah Fakih ten Langitan, sok ziarah wonten makomipun Jeng Sunan Bonang, akhirnya saged ngibadah sandirana calhat. Calon haji pun nyicil tuku kupluk. Yes kuwi tok. Nggih. Matur nuwun. Ora piantun Semarang alhamdulillahirabbil alamin. Lah jere Kirun ijen kok nggawa kanca golek sedulur, ngaji ketemu Habib, ketemu Yai njaluk donga. Iya bener Mas. Piye kulitmu ki ben malih? Lah mosok karo temboke masjid putih temboke masjid iki. Sampeyan ngenyek to Mas?
Wedakmu ki lho apa? Aku ki jane ya wedakku ya wis wedak sing nomor 1. Apa? Pakai font. Wedak font sing ning reklame TV-TV iki lho. Piye? Kulit hitam, wajah hitam jadi putih. Oh, wedak pon. Wedak pon. Iso putih. Iso putih, Mas. Lah kuwi kok gak putih? Ha iki kliwon no. Kliwon no. Lah kok iso dadi kliwon iki lho. Ngono. Apa enek wedak kok kliwon? Wan kliwon. Termasuk yaknah iki ya. Atu yaknah atu. Atu yaknah. Kok iso Alhamdulillah. Salam sih. Kulo wong muslim wajib donga lho assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak 2, Ibu 2. Kuwi apa kuwi lho? Bapak 2 Ibu 2 iki terus piye? Lambemu lho. Apa enek mukadimah kok bapak-bapak ya alhamdulillahirabbil alamin. Lah ya bapak-bapak iki para ya bapak 2 Ibu 2. Ngono kae kok bapak 2 Ibu 2. Lah iki bapak-bapak iki para ya ngomong. Bapak-bapak, bapakmu kok akeh men. Lah iki apa anake wong arisan. Bapakmu kok akeh men bapak-bapak iki pakmu akeh men lho. Ibu-ibu, Mbokmu kok akeh men. Layak rupamu remek. sederek-sederek. Dulurmu apa teko? Omahmu Tuban kok sedek Ambuh. nesu deh. Wong muslim kok mangkelan. Lah wong Innallaha asafirin. wong sabar ki kekasih Allah. Allah, ngono lho Wong Mas. sambutan kok bapak-bapak kuno. Ya apa orang di atas panggung tuh ngomong biar yang di belakang itu tahu. Biar nggak dengar suaranya dengan bahasa isyarat aja, belakang itu perso. Lho carane piye wong penjati ya bapak-bapak ibu-ibu ki umume ngono. Aran ilmu kok 2003 iki kudu disongsong dengan lembaran baru. Iki mbuh malah ruwet, mbuh malah apik ora mudeng. Lah saiki karuan nek 2001 wong sitok bagian 2000. Nah. 2002 dindum wong 2002 wong sitok 1000. Nah. 2004 wong sitok 500. Nah. 2003 ki hitungane mbulet. Muga-muga gak mbulet. Ya sing loro 500 aku 1000 ngono ora apa-apa. Aku jenenge kowe malah blenduk wetengmu dhewe kancamu mau idak. Engko ndang ngono tenan. Sing isor 500 sing dhuwur 1000. 2003 ki mbulet tenan hitungane kuwi 1000 pitung. Walah lah angel pokoke. Muga-muga ora mbulet. Mune yo bapak-bapak. Bapak-bapak. Apa kuwi? Lho wis ngerti sing ning nguri. Oh kayak bapak-bapak brengos. Oh. Kumis bapak-bapak deh. Ibu-ibu. Apa kuwi? Padha tuweke roh dhewe kok. Ngono ditekokne. Selamat datang. Selamat datang mesti ngene. Silakan duduk. Nek ngono ya iso. Ilmu lho Mas, ilmu lho iki. Ngono ngerti ngono aku mau ya ngono. Bapak-bapak. Lah. Bapak-bapak iki kene nyuk. Iki seneng sampean ya seneng karo iki. Bapak-bapak ya seneng iki. Layak kowe games ae. Ning iki kene bahasa isyarat dul. Astagfirullahaladzim. Ayo, bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silahkan duduk. Takmir Masjid Agung Semarang telah dilantik oleh Pak Wali Kota. Kiprah dari para pakar, S2, doktor, sarjana hukum ada. Tamune akeh. Karena tahu bahwa kita datang di pengajian, makmur ke masjid ki tugase wong muslim untuk jamaah bareng-bareng sing teko akeh. Bapak-bapak, ibu-ibu selamat datang silahkan duduk. Ibu-ibu, bapak-bapak selamat datang silahkan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu selamat datang. Ibu-ibu, bapak-bapak silahkan duduk selamat datang. Bapak, ibu-ibu. Lho ayanmu kumat ta? Ya rekoso akeh ram bingung no. Iki jenenge wong ra duwe. Sampeyan ya ora iso nek ngene iki carane. Wong nek ra ndilmu ning kene iki. Hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan barokah.
Ngono. Kene.